Pun siap sedaya? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dumateng panjenenganipun Bapak RT, Bapak RW ingkang kula hormati, dumateng panjenenganipun Bapak Takmir nggih. Wonten mboten niki? Nggih. Wonten nggih. Bapak Takmir ingkang kula hormati. Nggih. Dumateng panjenenganipun jamaah sedaya, Bapak saha Ibu ingkang kula sanget kula tresnani. Monggo sarengan kita tansah ngaturaken puji lan syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan saha keberkahan dumateng kita sedaya. Alhamdulillah kita saged makempal wonten ing masjid menika. Mas musola nggih. Musola menika kanthi boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Salawat ugi salam mugi katup dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun antuk sahabatipun wonten ing yaumul kiamah sakmangke. Amin. Amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati ya, alhamdulillah ya, wonten ing pertemuan menika niku bulan napa nggih, Pak, Bu? Ya, Dzulqa'dah gitu. Terus nek bar iki bulan apa, Juan? Ah, nggih. Nah, niku berarti wis mendekati bulan Dzulhijjah. Ning isih nenggo besok tanggal pinten, 17 utawa 18. Nggih. Alhamdulillah. Panjenengan pripun kabare, Bapak saha Ibu? Alhamdulillah. Sehat luar biasa dalam ridhonya Allah. Apa kabar, Bapak Ibu? Alhamdulillah sehat luar biasa dalam ridhonya. Terus, oh, lanjut ya. Panjenengan sami ngaos gitu, wonten sing ngaose kenapa nek dinten napa mriki nek TPA? Nggih, Senin, Kamis karo napa meneh? Nggih. Nah, iku nggih alhamdulillah pertemuan kuwi nyugahi napa, Pak, Bu, perkumpulan ke majelis taklim nika seneng napa mboten? Seneng. Nggih, alhamdulillah menawi remen. Terus sakniki dina Setu napa iki, Bu? Setu Legi. Nggih, Setu Legi. Ah, niki kula tak matur. Panjenengan diparingi nikmat sehat seneng mboten? Seneng. Nggih. Nah, iki kula dhewe tak cerita. Wau enjing, kula niku jane nggih pengaosan ten Sripit Giri Mulya, nggih. Ten Giri Purwo niku. Nah, ning dilalah karang awak kula niku panas niku, terus kalih bojo kula mboten diterke, kula kalih tangga kula akon, dilalah tangga kula ajeng mendhet gas, akhirnya ra ono sing ngeterke, kudune kon ngaso nang omah. Padahal materi nggih pun tak siapke nggih, terus akhirnya kula matur kalih kanca-kanca, "Bu, ngapunten, kula nembe mboten kepenak awake niki materi mangke panjenengan sing ngaturke," ngoten niku. Terus akhirnya mboten mangkat, terus bojo kula lunga, gitu. Bojo kula lunga ten Wates ngerti kampas, motor, servis, kula ten omah napa, Bu? Turu. Niku nikmate nek wong kayak ora kepenak nggih, dadi panjenengan sehat kuwi luar biasa. Lah, terus meneh, Bu. Niki kan panjenengan pun do tindak ngaos. Tindak ngaos perkumpulan ten majelis taklim. Kalau ini Bu Kasiem nika ngisi napa, Bu? Materine napa, kemutan mboten? Oh, kesupen. Heeh, gambut nggih nek Pak Sarjio kemutan. Materine gambut nggih. Gambut tembangan Jawa. Ngaji ojo muni mitos nggih. Kathah mitose nggih. Ning maaf nggih, kathah mitose. Mitose iki ngene iki lho. Aku percaya nek manuk prenjak kuwi engko arep ana payung, ngono. Ya pas mboten, Pak Sarjio kuwi. Nggih, seorang pendakwah, seorang ustadz mungkin sebenarnya karena itu tidak ada dalilnya dalam Al-Qur'an, kedahe pripun nggih, mboten mempercayai. Karena kuwi merupakan ciri-ciri orang juga yang mau masuk surga. Nggih. Nek pengen mlebu surga berarti awake dhewe piye? Kudu percaya karo Gusti Allah. Nggih. Nah, sebagai pembuka nggih, ben aja ngantuk nyanyi koyo. Nggih. Oh, saya tak buka PA-ne engko ndak lali. Nggih. Sing pakir Pak Kemis sing saged. Nek kula ki umpama isone glaber-glaber, kok ndak sone dadi bentet. Nggih. Nah, niku. Niki jane sing tak sampaikan tentang terkait Idul Kurban. Nggih. Monggo ngaji rumiyin. Surat Al-Kautsar. Saged nggih? Yuk, a'udzubillahi min. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut. Inna a'tainakal kautsar. Oke, terus. Fasholli lirabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Nggih. Nek nggih bar ngaji ya unine sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim artosipun dengan menyebut asma Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nggih. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nggih. Terus niku sing panjenengan maca napa? Al-Kautsar, Al-Kautsar nggih. Berarti kenikmatan yang banyak. Terus saya mengambil ayat yang kedua. Fasholli lirabbika wanhar. Nggih. Nah, ten niku wonten perintah nggih. Fasholli berarti sholatlah dan bagaimana berkorbanlah. Nah, wonten surat kuwi diperintahke ya kon salat ning berkorban. Nah, sakniki nek mau berkorban kuwi berarti bisa wujudnya napa, Bu? Pak, Bu? Wedhus utawa sapi. Ning ana syarate mboten sing disunahkan wonten. Syarate kathah napa mboten? Kathah. Nggih. Sakniki tak terangke kon nyiji-nyiji sik. Nggih. Semoga ini nanti membawa manfaat nggih. Ning do ngantuk eh. Nek materi iki karep marake ngantuk nggih. Kaya nek sekolah kae kakean pelajaran ora direwangi utawa diselingi apa ya dadi ngantuk. Mari mengaji, menggerakkan, mencerahkan. Monggo. Mari mengaji, menggerakkan, mencerahkan. Tangannya diubahke yo. Satu, dua, tiga. Mari mengaji, menggerakkan, mencerahkan. Yeah. Wis ngantuk? Nah. Ini didengarkan baik-baik, mengko tak kei ribet tuh. Ini ribetnya ngomong-ngomong tempe. Nah, kan kok nek menang digoreng. Ora kok sing digoreng, ini tempenya sing digoreng. Yo, lanjut ya. Jadi sini kulo terkait, oh ya. Sekarang panjenengan pun nate mireng ana ustaz nerangke ngene iki. Nek wong arep korban kuwi syarate disunahkan, tidak dianjurkan memotong kuku dan. Dilalah umpama saiki kula tak takon, dilalah wis terlanjur karena nek kukune dawa-dawa iki kok ya risih gitu ya, terus rambutnya nganti tekan kuping, kira-kira risih boten nek bapak-bapak? Risih. Nah, ning karang wong kuwi ora pirsa hukume, berarti pripun? Boten napa napa, boten wonten kafarate. Kafarate iki maksudnya boten wonten hukumane. Ning alangkah baiknya kita melaksanakan. Jadi ngene iki, panjenengan kuwi saka jarak 10 dina tekane arep menyembelih hewan korban kuwi diampet sik, aja dulu nyukur brengos ya bapak-bapak, terus potong kuku, terus apa nih wong potong rambut. Rambut ki ya warna rambut main-main sawah iki lho nggih, maksudnya ngeten niku nggih. Paham ya, Bapak Ibu? Paham. Alhamdulillah, mudah-mudahan wis tau ana sing jelaske, wis tau ana sing nerangke. Apa ini ilmu jare? Kadang kan soalnya sing ini anu jarene. Nah, jarene kan kadang nek ilmu jarene ini kaya kurang mantep nggih. Dan itu kan memang sebenarnya ada hadisnya juga. Jika telah masuk 10 hari pertama Dzulhijjah dan salah seorang dari kalian ingin berkorban, maka janganlah dia memotong rambut dan kuku. Hadisnya ini wonten nggih. Nek panjenengan mencari di Google-nya hadis ini hadis Bukhari, hadis riwayat Bukhari Muslim nomor 1977 nggih. Ini arep panjenengan goleki. Terus hadis lain juga mengatakan, janganlah dia memotong rambut dan kukunya sedikit pun sampai dia menyembelih hewan kurban. Jadi misalnya dilalah arep menyembelih kurban ki ora pas tanggal 10 Dzulhijjah gitu. Berarti tanggal 11, 12 utawa 13. Tiga niku ngoten lho. Dan hadis ini tuh salah mboten, Pak Sarjio? Nek salah panjenengan kula nggih. Karena saling berbagi ilmu nggih. Nek mriko luwih ngerti kula ya berguru dengan Pak Sarjio nggih. Jadi kita itu saling membahas, misalnya kok orang pas bahkan usahanya kita nyampe ke salah nih. Wah, kok malah minggu buri ora ana keputusan. Dan kita mencari ilmu itu, ora kok yuk piye, nek dingonoke dikai masukan ke yuk nesu mboten. Ini memang kita harus saling berbagi ilmu. Ya sinau bareng-bareng ya. Terus nek misalnya ya tanggal 1 Dzulhijjah jatuh pada tanggal 18 17 sore ini awake dhewe wis ora oleh motong kuku nggih. Jadi tanggal 18 nggih, Pak Sanjio. Terus nanti untuk hari H-nya itu tanggal 27 nggih. Ya, itu sudah keputusan Pak Sanjio. Jadi hari Rabu nggih, hari Rabu niku mangke kalendere berjumpa niku pun. Ya, Rabu Wage. Nah, niku mangke Pak Sarjio sing napa disuwuni tulung nyembelih hewan korban. Nggih. Ora apa-apa dadi Pak Kaum nggih. Nggih. Nah, adek wedok gurune agama yang ngundang sapa? Undang Pak Kaum nggih to. Utawa undang sapa sing luwih saged napa ilmu agama nggih. Karena jenenge wong menyembelih iki kira-kira tutuk mboten tangane, Bu? Tutuk. Sapa sing nek mirsani nyembelih hewan kurban iku wedi? Ya ta? Nggih. Rasane wedi wedane napa weruh jarak kuwi kadang nek wong ora tabah nggih. Kuwi napa malah semaput dhewe. Nggih. Kaya urip tuwa nek malah ngompol. lho nggih. Jadi weruh darah aku pokoknya kalau ada menyembelih, orang menyembelih hewan kurban, aku nggak mau lihat lagi karena kemarin saya malah ngompol. Nah, itu jadi memang sebenarnya tetes demi tetesnya itu memang bau surga. Ya memang mau ketabahan, keteguhan hati itu mahal badan, mahal ya. Kabeh iki wong arep tindak majelis taklim ya memang memang napa boten? Memang ya rasanya wegah, ning mergo pengen ketemu kancane yo iso guyu karo kancane, dadi seneng. Nah, intine sing tak neke iki mau nggih. Jadi kalau panjenengan arep melaksanakan korban, artinya disuruh untuk melaksanakan sunahnya. Sunahnya apa? Sunahnya menyembelih hewan kurban. Jadi napa wae kae dilarang ya memotong kuku. Terus sakliyane niku kuwi mung ilmu jarene apa cen wonten ten hadis Qur'ane? Wonten ten hadis Qur'ane nggih. Lah nek ning nggon perintahe niku wau ten surat apa? Al-Kautsar ayat kepira? Nggih. Terus nek sing perintah korban yo kathah nggih, maksudnya boten namung surat niku tok nggih, nanging surat-surat liyane nggih wonten sing jelaske tentang penyelenggaraan penyembelihan hewan kurban. Halo, ibu-ibu. Tidak sing anu ya ora kurang semangat ya. Ya. Coba nek kula halo panjenengan, hai. Halo, ibu-ibu. Hai. Masih mengantuk? Nah, sudahkah tidak mengantuk? Sudahkah siap? Siap. Wah, siap nggih. Terima kasih sing siap, luar biasa. Bu, sedikit tanya, Bu. Nggih. Apakah boleh korban di atas namakan orang yang sudah meninggal? Oke, terima kasih. Nggih, nek nganu nggih, janjane jenenge wong kuwi nek wis meninggal iki kan kita mendoakan. Maaf nggih, nek jawab apa anane ning agama nggih. Kok nek kurang pas diluruske ya, Pak Sajio. Ya. Jadi ngene iki, nek jenenge wong wis meninggal kuwi mestinya kita doakan. Terus kadang ngapunten nggih niki, karena awake dhewe iki kok isih ana 100 yo apa ta? Mendak, milih, nyewu apa ya, dalam salah aku ya paham. Nah, kuwi kan kadang kuwi yo terus endingnya 10.000 hari ini kuwi mengko cok biasanya menyembelih terus gitu. Ini janjane ngapunten nggih, Bapak Ibu, niki nek secara agama tak jawab, ini jenengan apa sakit hati nggih? Nah, itu ten mriku niku mboten diajarkan ke dalam Al-Qur'an. Mulai zaman biyen Wali Songo kuwi nek ngajarke mergo apa? Pengen bene agama Islam kuwi iso masuk nang masyarakat. Yuk terus Wali Songo kan kadang gawe ono bangsane mengikuti sesaji dan sebagainya nggih. Maaf lho niki. Nah, terus bene napa niku wau, karang ben agama Islam ki iso mlebu mau nang masyarakat kuwi sing dhek urung paham agama Islam. Carane berdakwah ya kaya aku ini menyampaikan agama, menyampaikan ajaran agama. Lah yuk tak jawab nggih. Nek jenenge wong wis meninggal itu berarti kan bisanya kita mendoakan. Nek badhe korban ya panjenengan dhewe sing isih diparingi sehat. Paham nggih? Terima kasih. Nek ngapunten nggih, mangke ten mriki ngampun dadi polemik nggih, niki tak jawab ten dalile karo Al-Qur'an. Nggih, maksudnya ten. Al-Quran dan boten-boten perintah kalau orang yang sudah meninggal itu harus diwajibkan untuk berkorban. Sama halnya dengan akikah ya, Pak Sajio. Mungkin nek kaya cilikku, kaya cilik Pak Sajio, ya di akikahi. Tapi ya sudah, orang yang wis gede sampe iki kok muni, "Alhamdulillah udah gua akikah sani," ya ora pas. Ya, tapi kan ada batasan waktu dan umurnya juga, ya. Kita jawab meluruskan dalam ajaran Islam, oke? Nah, terus nek misalnya awake dhewe wis tuwek lho, tuwa ngene iki ya jenenge kudu akikah meneh. Ning napa? Sedekah. Ya, utawa panjenengan syukuran boleh. Nek syukuran, mau syukuran kayak kok yo ngenai sanak famili karo tangga teparo, Bu. Nggih. Nah, ngoten niku nggih. Apa sakit hati nggih aku jawab mau? Nggih. Karena ini juga menambah wawasan panjenengan semua. Karena nek kok belum ngerti iki ngene iki lho, Bu. Pernah ya saya itu, ini tak cerita dulu ya. Saya aja nggak tahu ini. Saya tuh pernah gini, Pak Sajio. Jadi orang itu tidak tahu antara organisasi NU dan Muhammadiyah. Tiba-tiba dengan saya itu ngomong ini ki. Ah, nek kaya mungkin iki kira yuk diserang-serang karo saka Muhammadiyah. Muhammadiyah itu tidak menyerang, wong itu nama organisasi. NU juga tidak menyerang, wong itu hanya nama sebuah organisasi. Memang tentang Indonesia kuwi kan janjiannya itu ada beberapa aliran atau beberapa golongan. Kula matur bola bali. Nek panjenengan ngendika ngoten niku, Pak, ngoten niku. Jenengan nek belajar sekolah 4 tahun ki urung cukup menjawab perbedaan antara NU dan Muhammadiyah. Nih di situ kan anane awake dhewe ngaji bareng bareng. Kene ana apike ya awake dhewe jupuk, nggih mboten? Paham nggih? Paham. Jadi kene ana perbedaane dan ya ana. Karena nek Muhammadiyah kuwi pertama diutamakan adalah pendidikan SD, SMP, SMA sampai kuliah. Ning nek wong nang NU kuwi biasane pondok utawa pesantren. Semuanya baik, sama-sama baik. Ya. Sampai saya terangkan sampai sejauh itu, Bu. Berbagi wow. Jadi dia ini ya aslinya no ora sekolah, ini mungkin memang pertanyaan itu karena pertama belum, mungkin belum tahu. Ini mau takon sekolah apa 4 tahun dia belum terjawab. Paham ya? Kecuali betul. Kecuali betul. Terima kasih. Ini karena ustaz jadi loro. Dimulai. Ya, kembali lagi ke orang yang sudah meninggal tadi. Ini anak saya bilang wih, oh siji. Saya diparingi loro telu. Monggo ya dibagi rumiyin kok ben tenang ya, Pak. Dilanjut. Jadi dalam penyembelihan hewan kurban itu juga disebutkan dalam surat Al-Hajj ayat 34 sampai 37 yang menekankan bahwa kurban itu sebagai syiar beragama. Syiar beragama kan tegese yang ini menyampaikan. Ajaran agama. Wah, saya ingin kebagian derek kae. Mohon. Tunjukannya ana sing nyuwun putih mboten? Nggih. Ah. Boleh dilanjutin meneh nggih. Sekarang kembali ke mendoakan orang yang sudah meninggal. Kalau orang yang sudah meninggal, pastinya panjenengan selalu mendoakan. Terus sekarang tak takon meneh, misalnya kita balik. Panjenengan kae nek ten makam, nek biyen karang bapakku nih, karang wong paham nggih, nek nang makam ki misalnya ngomong ngene iki. Dongake aku iso ujian ya, Mbah, sesuk diparingi lancar. Kira-kira ajaran ki bener apa luput? Iya, 100. Saya jawab beli luput di 100. Makanya napa? Ketika kita di jalan di sana datang ke makam itu, tujuan utama adalah mendoakan. Nek mendoakan apa? Ya maca Allahumma ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lah kuwi nggih. Aja doa mau makan, bukan doa nang makam. Nggih. Karena apa nanti njaluk tulung wong niki, biyen niku doa bersama nggih, Pak. Tulung anu lare-lare cuma didoakan. Lah wis tak gaweke tek kae malah ditambahi doa apa? Doa anu barang nggih. Doa mau makan diwaca. Doa orang sing sekiranya orang pas karo kuwi malah diwaca nggih. Kuwi ya kudu belajar. Kok tiga dongani misalnya nek makan kan memang Allahumma barik lana nggih. Doa perjalanan pripun ini? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Niki ora sing bantah meneh. Aku sing penting bismillahirrahmanirrahim. Ya sing penting donga. Nek iso ya ditambahi ayat kursi. Doa apa, Bu? Apa? Terus lanjut meneh. Yuk bareng seni wong nggih karang materine ada tentang korban. Jadi nek wong wis meninggal intine sing korban ya sing isih diparingi sehat. Bisa menerima, Bu? Bisa. Iya, alhamdulillah. Tenang lho iki. Terus anu, aku salah untuk anu, ampun nih, karena kita juga kepercayaannya adalah Al-Quran. Yo akikah wau nggih anu ngapunten. Nek akikah ki ya wis biyen ora diakikahi nggih sampun. Nek panjenengan saniki dibilang nggih syukuran utawa napa? Nggih sedekah. Ngoten niku nggih. Bahwa nek panjenengan kagungan putu utawa putra sing alit, ya kuwi jenenge akikah. Wah, monggo diakikahi karena panjenengan pun mampu. Sebenarnya Islam itu membuat orang itu iya sederhana apa pengen wah wah wah? Sederhana. Makanya kadang kan onten ya, Bu, saya sedikit. Nek nang mayatan kae kan intinya kita tidak boleh memperberat keluarga yang ditinggalkan. Pernah kula niku nggih ngalami ngeten niki. Jadi tangga kula iki arep nyembelih ayam. Tapi karena bapaknya ya sedulur iki TNI ngoten. Ning dhek iki memang menguasai, benar-benar menguasai apa ilmu agama. Terus beliau ini ngendikake apa? Ora usah nyembelih ayam, mesake, mergane kahanan sing ditinggalke ya wonge sederhana. Jadi ketika ada kematian itu jangan memperberat. Keluarga yang ditinggalkan. Nah, sekarang kuwi terus mundake kan werna-werna, nggih apa mboten? Nggih. Dadi sing timbule ora apik. Sing kadang wong ki sok kalah gengsi, nggih apa mboten, Bu? Nggih. Ah, apa ora kok? Nggih. Kadang wong ki kadang sok pengen dipandang wah, iya. Wah, nek dipandang wah ki saking seneng-senenge. Padahal wah ki bagi Allah itu melampaui batas. Kuwi hal sing dilarang. Nah, selanjutnya ini itu kesederhanaan kita dalam bagaimana bermeluk agama Islam. Paham ya tentang sing niku wau materi korban? Nggih. Boleh tak takoni kirinya lho. Surat apa niku wau sakliyane surat Al-Kautsar? Surat ya, Pak Sarjio paham. Surat Ahad ayat berapa tadi? Yuk lanjut meneh nggih. Terus wingi ana sing request ngene iki. Apa ya? Tak buka sik. Niki wis sesi bahasane nggih. Kalau ana sing takon biyen. Nah, anjuran apa yang kita lakukan sebelum dan sesudah tidur? Nggih. Niku nggih wonten sing takon ning kula niki tak masuke ten apa? Ya, betul. Nek anjuran badhe sare niku pertama nindake wudu. Terus ping pindhone nek wis wudu dhewe pas makane sare kae maca napa? Berdoa. Unine pripun, Bu? Bismillah Allahumma ahya wa bismika amut. Lah nek wis lulus kuwi ya ditambahi meneh surat Al-Ikhlas, An-Nas, Al-Falaq.